Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atamut taslimi ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi, amin. Tentang batale salat. Dadi nggih laras niku. Dadi batalake salat kurange sawane syarat lan kurange rukun salat uga sebab mengucap obah polah nuli genep telu limangan najan boten kathah uga ngguyu latah uga ngguyu mukul kang banget lan mlompat niat megodake salat gantungaken pegote salat bingung ing pegote salat nambahi rukun penggawe disejo lan nyeri dhewe saking imam rong penggawe lan disi rong penggawe sunai salat orang warna sunnahe salat siji ab'ad loro hayat dine wilangane sunnah ab'ad pitu aja klibat ya maca tahiyat awal lungguhe tahiyat awal sholawat nabi ketinggal sawuse tahiyat awal sholawat atas keluargane Kanjeng Nabi nalikane lungguh akhir sabadane sholawat nabi urutane 5 kunutipun sholat subuh 6 lawat salam ing Nabi Muhammad serta keluarga sahabat sunnah hayatipun salat ya iku sunnah ngangkat tangan loro teka walikat waktu takbir wiwit salat ngangkat uga waktu ruko lan tangine saking ruko waktu ngadeg iya budal tahiyat kang awal saking tahiyat kang awal doa iftitah sartane ta'awudz uga amine Al-Qur'ane tasbih ing ruko' babate nuli maca sami Allah terus ana liman hamidah tasbihipun miwa rabbi firli waktu lenggah sarwa macane Fatihah rakaat awal lan kalih ing maghrib isya lan subuh tumrap imam kang dianut lan ijen kang ora manut saliyane kang kasebut sunnah maca lire patut iftirash ing kabeh lungguh kejaba nalika lungguh akhir mongko sunnah saku tawarruk anggone lungguh maca takbir saben pindah saking saben rukun tingkaraine madhep sajadah lungguh istirahat sunnah lungguh istirahat maca sampurnane sholawat nulidu ada sholawat ing lungguh akhire salat salam kang kapindho tamat. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi batalake salat kurange saweneh syarat lan kurange rukun salat uga sebab maha ngucap.
Terus nggih di antara perkara sing batalaken salat nggih iku napa sing pertama dadi batalake salat apa kurange saweneh syarat yaiku apa ada salah satu dari syarat yang tidak terpenuhi. Wingi syaratnya apa wae? Yo sebutke syaratnya apa wae iki? Siji kudu madhep kiblat, terus nomor loro nutup aurat, suci sangka najis teng babak ning papane sandange nggih. Terus teng awake, terus suci sangka hadas. Ya, terus normal masuk waktu nggih, masuk waktu. Lah iku kok misal ana salah setunggal syarat sahih salat yang tidak terpenuhi, maka salatnya nggih mboten sah. Terus yang nomor loro lan kurange rukun salat. Itu sudah wingi wonten rukune salat ana pinten? 13. Niku kok ana salah siji rukun yang terlewatkan, maka salatnya nggih mboten sah. Nggih. Terus yang berikutnya uga sebab maha ngucap. Nggih. Ya karena ngomong. Ya karena ngomong. Lah ngomong niki termasuk perkara kang batalake salat. Ya aja kaya cah cilik. Cah cilik iku nek salat ngerti nek ngucap niki batalake salat. Lah ana kancane ngomong lagi ngomong aja ngomong batalake salat. Nah, padahal wonge padha salat ya. Ya itu terus nggih napa ngucap niku atau ngomong niku saged napa mbatalaken salat. Terus obah polah nuli genep telu najan lali. Yang berikutnya yang dapat membatalkan salat malih napa yaiku obah polah nuli gerakan sing nuli berturut-turut yang 3 kali berturut-turut. Tapi yang perlu diketahui bahwa gerakan badan kita niki iku ono gerakan ringan, ono gerakan berat. Lah sing dimaksud yang mriki adalah gerakan berat. Contohnya apa? Gerakan kepala nombah-nombah ngene-ngene. Ya, terus meneh gerakan apa? Gerakan tangan, gerakan sikil, gerakan awak. Nggih. Nah, iku termasuk napa? Gerakan sing berat. Nggih. Lah iku 3 kali nuli iki saged mbatalaken salat. Ya, mulane nggih. Niku kudu hati-hati. Jadi aja kakek obah sampean. Salat aja kakek obah. Ya, lah iku ana gerakan apa mau berat, ana gerakan ringan. Gerakan ringan niku nggih, gerakan ringan niku meskipun sakake kaya apa gak batalno. Contohnya apa? Gerakan jari tok. Ya jari nggih mboten tangan nggih. Jari ini termasuk gerakan ringan. Ya misal sampean dolanan tangan sampean mbok utar-utarno tok, jarine tok ya. Ya iku ora apa-apa nggih. Terus misalkan apa mripat kelopak mata iki wong salat mripate diutar-utarno ngono ngene ya. Nah, iku termasuk gerakan ringan sing mboten batalaken. Meskipun 3 kali berturut-turut mboten batalaken. Terus napa malih? Nggih, gerakan kuping. Nah, kupingnya digerakno kaya ngene iki termasuk gerakan ringan. Paham nggih? Paham mboten? Jadi sing batalaken iki nek gerakan-gerakan berat. Contohnya tangan, contohnya sikil nggih. Nah, nanti ono rinciane dhewe ning kitab-kitab sing gedhe-gedhe niku. Lah ngendikane guru kawula iki diwarai ya sampean kok misal ning jero salat gatel nggih. Lagi gatel sirahe gatel utawa apane gatel pengen mbok kukur. Carane ngukur iku nggih niku aja sampai tangane sampean obah kabeh. Ya aja sampai. Carane piye? Telapak tangane sampean didokokno sing obah niku cuman jari-jarine. Ya sing ngukur iki cuman jari-jarine. Nek jari-jarine ngukur ping akeh pol ya ora apa-apa iku. Tapi nek tangane ambek obah ngene iki kabeh ya. Ya iku
Nah, 3 kali berturut-turut niki saged napa mbatalaken salat. Paham? Paham mboten? Niku ngoten. Terus sirahe sampean kok gatel misalkan ya iki. Dadi telapak tangane templekno sing obah, sing ngukur iku apa? Jari. Ya. Terus kemudian mangan najan boten kathah ya, termasuk yang membatalkan salat adalah napa? Mangan utawa ngolu. Nggih, senajan oga akeh. Ya, senajan sak selilit. Ya, mulane sampean sadurunge masuk ning jero salat iku pastikan napa wis resik kabeh. Ben napa ben ya mboten wonten kejadian lagian maca apa-apa nggih, maca Fatihah malah qalu kaya ngoten. Terus mangan senajan gak akeh niku saged mbatalaken salat. Ya. Jadi ngono kaidah ya, termasuk mangan iki kan termasuk sing batalno poso kan mangan nggih. Ngono kaidah, ana kaidah iki sampean tulis ya. Ana kaidah kabeh perkara kang batalaken poso kabeh perkara kang batalake poso iku batalaken salat. Ya. Apa kabeh perkara kang batalaken poso iku batalaken salat. Ya, paham ya? Contohnya apa? Mangan, ngombe. Ya, iku ngoten. Ya, terus napa malih iki? Ya, mangan najan mboten kathah uga guyu latah-latah. Nggih, uga guyu latah-latah. Guyu sampai ngekek. Sampeyan masuk salat iku nggih, nek masuk salat itu pastikan wis urusan-urusan sampeyan iku wis bar sik. Ya, udah sampai masuk sholat kudu ngekek terus. Ya, kudu guyu. Nah, ini kalau nak sholat tapi Ahmad tuh kadang kudu gemes kula. Ahmad tuh kadang guyokno. Dadi tengah sholat iki kudu guyu gara-gara pengenane nggih, pengenane pas sholat tarawih, pas sholat isya nggih pengenane bareng. Ahmad tuh kan guyu terus. Jadi kakak, lapo tadi kok guyu terus. Eling iku kak, eling apa terbaik sing guyon Ahmad ngono. Tak jarke. Kang kula kan padha gremeng ning ati. Ahmad iki guyu ae ganggu. Ternyata gang beberapa hari. Kula ugi kecoba. Kelengan Ahmad mbol apa kudu guyu kula. Jare Ahmad iku salat sing ba'diyah. Nggih, ba'diyah Isya. Iki salat sembarang, Bah. Salat sembarang jadi. Soalnya kan ana sing ba'diyah wonten sing boten. Jadi Ahmad salat sembayang, salat apa sembarang. Pokoke ngoten ya. Pokoke nek guyu kok mesem tok ora apa-apa. Nggih, mesem tok ora apa-apa. Ya sing batalaken guyu sing sampai latah-latah, sing tertawa terbahak-bahak. Ya iki usahane ngoten sadurunge masuk ning salat. Apa sadurunge masuk ning salat ya iku pastikan sudah selesai. Ya jadi sampean ning salat iki ora kelingan sing macem-macem iku engko ya, malah kudu guyu kok. Ya nek guyu saged batalaken salat. Terus mukul kang banget lan melompat ya. Nah, terus sing berikutnya adalah mukul sing banget. Ya, mukul dengan kekuatan yang kenceng nggih. Niki nggih saged mbatalaken salat ya. Terus melompat ya ngoten. Melompat iki senajan trima sak gerakan atau 2 gerakan, munggah terus mudhun ya. Tapi sing jenenge melompat niki ya saged mbatalaken salat ya. Kenapa? Karena salat iki wong kok delok wong melompat iki ngirane kira salat iki. Ngoten ya. Dadi melompat niki yunafi as-shalah nggih. Artinya melompat niki ya wong kok delok melompat iki wis ngirane wong iki gak salat nggih. Paham nggih? Ya terus melompat senajan cuman 2 kali gerakan misalkan ya munggah ambek mudhun. Nah iku tetap batalaken salat ya. Terus yang berikutnya adalah niat mutus megot. Megot itu apa? Mutus. Ya niat megotake salat, niat memutuskan salat. Contoh ana wong ning jero ati engko ya salatku tak batalno lah. Misal engko ya utawa langsung misalkan langsung aku
niat batalaken salat iku seketika salate batal. Paham nggih? Jadi kerentek ning ati aku niat batalaken salat atau niat mutus salat, maka seketika salat iku batal. Ya. Terus gantungaken pegote salat. Nah, gantungaken pegote salat. Artinya apa? Menggantungkan, membatalkan salat. Nah, iki kula bolak-balik ya nggawe contoh. Nek sampean lagi salat, misalkan lagi meme sandangan, terus bariku udah mendung peteng. Sampean kerentek. Iki engko nek mulai grimis ya tak batalno salate terus aku ngentasi sandangan. Nah, iki kan jenenge nggantungaken pegote salat, gantungaken putuse salat. Maka kayak gini iki hukume meskipun gak sida gak sida grimis nggih, iki hukume tetep batal salate. Ya paham nggih? Jadi salat iku butuh jazm atau sing pasti. Nah sampean gantung-gantung kaya ngono kuwi ya ora gelem. Ya salat ora batal iku. Nah, jadi napa sing ngene iku kados ngoten. Jadi ora oleh digantung-gantungke ngoten. Ya sing digantungke cuman pakaian. Dadi salat ora oleh. Ya apa meneh kok hubungan digantungke iku gak oleh kaya ngono ya. Iku nak jare canom-nom ngoten ya. Nah iya, nah ora-ora. Nah iya langsung nikahan ngono maksudnya. Ya jadi ngoten, megotaken apa mau gantungaken pegote salat. Gantungaken apa pegote salat. Artinya menggantungkan iki engko nek kaya ngene aku tak batalno salate. Lah kaya ngene iki seketika batal, gak usah ngenteni ya terjadi napa sing disyaratke wae sing disebutke. Terus nomor berikutnya adalah bingung ing pegote salat. Bingung artinya syak, ragu. Iki salatku batal apa ora? Batal apa ora iki? Ya, atau iki salatku sah apa ora? Salatku sah apa ora? Iki kaya ngene batal. Kenapa? Karena ya utawa nek gak ngono nggih bingung ing pegote salat, iki tak batalno apa ora ya? Tak batalno apa ora ya? Kaya ngene ku lho. Ya iki tak batalno apa ora? Tak batalno apa ora? Lah kaya ngene iki ya padha batal salate. Ya paham nggih? Terus kenapa? Karena salat itu butuh jazm utawa sing pasti. Ya kepastian ya. Terus nambahi rukun penggawe disejo. Oke. Yang berikutnya adalah menambahi rukun fi'li. Napa? Nambahi rukun fi'li. Ya. Tapi sing disengaja. Ya, disejo atau disengaja. Kok misal ora disengaja, ya contohnya misalkan wong iki lali, iki aku wis telu apa lagi loro, salat maghrib iki misalkan. Ya nah kaya ngono iku sing diambil adalah sing yakin yaiku napa lagi loro. Yang kok ditambahi meneh. Nah, meskipun kenyataannya dia niki ya tadi sudah rakaat ketiga terus nambahi meneh, nggih. Nah, tapi kan mungkin iki karena orangnya iki ada keraguan dalam jumlah bilangannya iku mau, maka kayaknya gak apa-apa. Ya, tapi kok wis yakin iki wis rakaat terakhir terus baru ku jarak mbok tambahi rakaat meneh. Utawa jangankan kok sak rakaat ya. Ya nambahi sak sujudan wae. Dengan sengaja niku nggih saged membatalaken salat. Paham nggih? Terus nambahi napa? Rukun penggawe ya rukun fi'li dengan disengaja niku dapat membatalkan salat. Terus lan nyeri dhewe saking imam rong penggawe. Lan nyeri dhewe saking imam rong penggawe. Jadi ketinggalan dua rukun fi'li dari imam dan tanpa tentunya tanpa uzur ya. Tentunya tanpa uzur, maka kaya ngeten iki dapat membatalkan salat. Nggih. Paham? Ya contoh misal sampean ya napa jenenge pas wayahe salat ngadeg terus Fatihah ya wis kabeh ya imam rukuk sampean gak melok rukuk. Imam rukuk sampean gak melok rukuk. Ya terus badhe niku imam iktidal
ya sampean ya sing ngadeg terus ya, iki dua iki wis ketinggalan dua niki sampean iki nggih maka kok ngeten iki ya saya ketinggalan dua niku ya dengan iktidal napa sing coba tak goleki napa tekan iktidal apa ketinggalan loro berarti kan sujud nggih engko coba tak pastekno meneh iku ketinggalan loro kok gambare piye iku nggih intinya ketinggalan dua nggih ketinggalan dua rukun fi'li nggih ketinggalan dua rukun fi'li tanpa ana uzur maka kaya ngeten iki saged membatalkan salat paham nggih ya, tapi nek ana uzur contohnya piye ya sampean Fatihah rada lambat dan wis memulai dari awal ngadeg sampean wis memulai Fatihah terus batu ku rada lambat iku lah kaya ngeten iki meskipun ketinggalan ya dua rukun penggawe kaya ngeten iki gak apa-apa nggih karena napa ana uzur ya. Tapi nek gak ana uzur ketinggalan rong penggawe niki saged mbatalaken salat lan disiki rong penggawe ya ketinggalan dua rukun fi'li niki nggih saged batalaken kemudian disiki dua rukun fi'li niki nggih ugi saged mbatalaken salat. Jadi misal imam iki durung nggih iki mulane dieling-eling terus imam iki durung rukuk sampean wis rukuk oh berarti nek kaya ngoten ya bener ya imam durung nggih imam niki durung apa jenenge durung rukuk sampean wis rukuk dhisik iki. Terus badhe niku ya imame durung rukuk sampean wis i'tidal. Nah, berarti kan dhisiki dua rukun penggawe. Paham nggih? Nah, kok ngeten iki saged mbatalaken salat. Maka carane piye? Nek lagi imam nggih, imam kok napa jenenge misal imamnya durung rukuk ya, contoh ya iki nek ning kono-kono iki kan biasanya salat witir niku kan 3 kul dipakai semua nggih ya. Nah, lagi bar kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, sampean terlalu kepedean sampean wah rukuk langsung. Padahal kono iku saya lanjut meneh. Ya imamnya saya lanjut sampean makmum langsung rukuk. Nah, rukuk iku kudu ngenteni sampean. Kudu ngenteni terus. Nggih, dadi ora oleh langsung itidal ngoten mboten angsal. Kudu ngenteni. Utawa nek pengen rada bebas, nggih. Iku nek kaya tinggal kul a'udzu birabbil falaq ambek kul a'udzu birabbin nas ngoten sih isih sedelok ya. Engko dilanjutno Al-Baqarah sampean rukuk terus ya teter awake iki. Nah, iku carane aja itidal, nggih. Aja itidal. Soale apa sampean iki dadi makmume iku mau. Kok itidal sampean berarti nglangkahi atau ndisiki rong penggawe sangka imam. Nggih. Ya kecuali nek sampean mufaraqah apa niat medhot sangka salate imam iku mau. Jadi niat misah. Ya niat misah maka wis mbok lanjutno dhewe gak apa-apa. Tapi ya engko apa harus sampean ora oleh gantungno gerak-gerike sampean dengan gerak-gerike imam. Gak oleh niku. Jadi di antara perkara sing batalaken salat nggih ngono. Di antara perkara sing batalaken salat iku napa nggantungake gerak-gerike sampean dengan gerak-gerike wong sing mboten imame sampean. Niku gak oleh ya. Ya gantungaken ngertos gantungaken nggih. Ya, misal iki rukuk aku tak melok rukuk padahal wong iki gak imame sampean. Nggih. Wong iki itidal aku melok itidal. Mboten secara sengaja lho, mboten secara tidak sengaja lho. Ya, kok misal kok ngepasi, ndelalang pasi pas bacaane kok padha kabeh. Ya, tidak ada unsur gantungake, maka kaya ngeten ora apa-apa. Tapi nek ana unsur gantungake padahal dia tidak napa imame sampean, maka ya batalaken salat. Paham mboten? Wis balik. Nah, dadi kok mau wis kadung rukuk padahal imame durung rukuk, maka carane piye rukuk enteni sampean. Utawa nek pengen ndang cepet munggah, ya carane mufaraqah, pisah.
Tapi engko nek wis pisah iki kudu sampean nggawe apa ya gerakane sampean gak oleh mbok gantungno dengan wong iku mau karena wis gak imame sampean. Wis paham? Lah iki ngoten disiki rong penggawe kaya ngoten. Lah maka ya carry rong penggawe mau, carry rong penggawe ngoten. Nggih, nggih. Ya carry rong penggawe iku imame isih napa? Imame wis rukuk sampean isih ngadeg. Ya. Sampeyan isih ngadeg. Terus mboten niku sampeyan ora ndang rukuk padahal iki gak ana uzur sampeyan ya. Padahal sampeyan gak ana uzur. Ya imam apa sampeyan gak ndang rukuk, imame iki wis itidal. Sampeyan sing ngadeg imame wis itidal. Nah, kaya ngene iki berarti ketinggalan rong penggawe. Niki saged mbatalaken salat. Padahal sampeyan gak ana uzur. Kecuali nek ana uzur ya, nek ana uzur maka ora apa-apa ketinggalan rong penggawe. Yes. Terus rong warna sunnahe salat siji abad loro hayat nggih. Jadi iku mau wis ya rukune syarat sahe syarat wajibe wis syarat rukune salat wis kemudian rukune nggih sampun sing batalaken salat nggih sampun saiki sing terakhir tentang sunnahe salat napa sunnahe salat sunnah niku napa sunnah niku perkara sing nek dilampahi diganjar nek ditinggal boten napa nggih niku napa sunnah. Lah sunnah niki wonten kalih ana sunnah ab'ad ya ana sunnah hayat sunnah ana kalih napa sunnah ab'ad kalih sunnah hayat. Sunnah ab'ad niku sing pripun ya ditulis ya sunnah ab'ad niku sing pripun sunnah yang apabila ditinggalkan maka disunnahkan sujud sahwi apa? Disunnahkan sujud sahwi. Itu sunnah ab'ad. Nah, sunnah hayat, sunnah yang bila ditinggalkan tidak disunnahkan sujud sahwi. Ya kok nambahi ya sampeyan ninggal sunnah hayat kok nambahi mbok tambahi sujud sahwi padha karo nambahi rukun fi'li iki iso mbatalaken salat nggih. Wis. Terus tak beleneh rong warna sunnahe salat siji ab'ad loro hayat nggih. Dene wilangane sunnah ab'ad pitu aja klipat. Ab'ad pitu aja klipat. Adapun sunnah ab'ad tadi sunnah yang bagaimana yang jika ditinggalkan disunnahkan sujud sahwi niku wonten pinten ana 7 aja sampai kelewat iki nggih ana 7 iki aja sampai kelewat. Sing pertama napa ya maca tahiyat awal. Nomor 1 adalah maca tahiyat awal nggih. Tahiyat awal niku nggih tahiyat awal nggih tahiyat at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Jadi sing mboten setelah itu diikuti dengan salam mboten nggih. Nah, tahiyat awal niku sing pertama niku engko isih ana rukun berikute, isih ana rakaat berikute niku tahiyat awal. Ya. Lah maca tahiyat awal iki hukumnya adalah napa? Sunnah ab'ad. Nggih, sunnah ab'ad. Ya, sunnah ab'ad. Mulakno nggih. Ya, engko ana kaidah ngeten, nggih. Iki sampean kudu duwe ilmune niki. Kapan ana wong ning jerone salat niki ndelalah ninggalno mbuh jarak mbuh ora. Nggih, ninggalno kesunahan. Terus badhe niku tiyang niki wis napa jenenge nglampahi rukun yang berikutnya, maka ora oleh balik ning kesunahan mau. Nggih, ora oleh napa balik ning kesunahan mau. Wis ngerti tinggal ae. Tak kasih contoh misalkan ana wong salat subuh ya biasane dadi makmum kan wis angger ngikuti imame ana doa kunut amin kan wis angger ngono. Lah iki adalah ini dadi imam utawa adalah salat dhewe ya dadi pas wayahe iktidal ora doa kunut ora doa tapi langsung sujud. Maka bagaimana nek wis kadung tekan sujud berarti kan wis nglakoni napa wis nglakoni rukun yang berikutnya. Maka apakah wong iki oleh balik meneh ning kesunahan mau? Mboten angsal.
Kok wong iki ngerti nek iku ora oleh, nggih, kok balik meneh maka batal salate. Paham nggih? Paham mboten? Ya, termasuk misal kok lali nggih tahiyat awal. Lali tahiyat awal ini kan hukumnya sunnah. Nggih, sunah abad. Terus bariku kaya wengenane kula nggih, kaya wengenane kula niku lali tahiyat awal, nggih. Lah langsung munggah. Ya langsung munggah ning ora tahiyat awal tapi langsung ngadeg ning rakaat berikute. Nah, sampean sing ning mburi yo gak usah subhanallah, kudu ngerti hukum fikih ngono, ya. Oh, iki sing ditinggalno adalah napa? Perkara sing sunnah. Iki wis nglakoni perkara sing wajib, maka ora oleh balik meneh ning perkara sing sunnah. Paham? Paham mboten? Ya. Tapi nek sing ketinggalan niku perkara wajib, maka ya balik neh ning perkara wajib. Tapi nek sing ditinggalno iku mau perkara sunnah, terus kadung nglakoni perkara sing rukun berikute, maka ya ora perlu ora oleh balik meneh ning perkara sunnah. Paham nggih? Paham mboten? Ya. Dadi ngoten. Iki ben ngerti sampean. Ya ben ngerti ben ora angger ngelingno, nggih ben ora angger ngelingno. Oh iki gak tahiyat iki. Subhanallah. Ya bapak kula Pak Mudasir niku sering ngelingno nek pas wayah salat Id. Nggih. Salat Id niku kan napa sing rakaat pertama nggih yaiku takbiratul ihram niku kan berapa takbir niku nggih. Ya Allahu Akbar. Pira iku? Pitu napa songo nggih sing kula kesupen. Iki nak diamalno setahun sepisan ya lali ngoten nggih. Ya. Terus badhe niku engko menjelang rakaat kedua nggih pas ngadeg iku takbir meneh. Nggih, takbir iku hukume sunnah. Nah, bapak niku sering ngelingno nggih sadurunge nggih salat Id nggih bapak ngajari iki engko maca takbir sekian kali ning rakaat pertama, ning rakaat kedua maca takbir sekian kali. Engko kok misal bapak ngelingi padha niku. Kok misal kula mangke sing rakaat kedua lali maca takbir sing kathah niku, niku pun jarke mawon. Niku hukume sunnah, mboten usah dipun elingaken. Ya. Paham nggih? Paham mboten? Nah, niku ngoten. Ben ora iki lali maca takbir mburi subhanallah. Oh, oke, wis kudu ana ngelmune barang, nggih kudu balik teng mriki. Ya maca tahiyat awal. Nggih, ya maca tahiyat awal. Ya, maca tahiyat awal hukumnya sunnah abad. Iku at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Terus lungguhe tahiyat awal. Duduknya ya juga sunnah abad. Nggih, niku. Lah kok misal ana wong ya ninggalno tahiyat awal utawa ninggalno lungguhe tahiyat awal, maka iki berarti ninggalno sunnah abad. Nah, ninggalno sunnah abad maka disunnahkan sujud sahwi nanti ya sebelum salam. Terus sholawat ya, sholawat Nabi tan ketinggal sause tahiyat awal. Nggih. Kemudian sunnah yang berikutnya, sunnah abad yang berikutnya. Juduru. Sunnah abad yang berikutnya iku napa? Maca sholawat ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Setelah tahiyat awal. Jadi maca sholawat ning bar tasyahud awal niku lho. Maca sholawat ing atase Kanjeng Nabi nggih. Iki hukumnya adalah sunnah abad. Iku ning atase Kanjeng Nabi. Ning atase keluargane Kanjeng Nabi ning tahiyat awal hukumnya adalah makruh. Nggih, karena tahiyat awal niki sunnahe iku pendek nggih. Artine ya nak nambahi wa ala ali sayyidina Muhammad niki berarti nambahi durasi. Nah, iku hukumnya makruh. Abeline. Jadi sholawat ing atase Kanjeng Nabi, nggih. Ning tahiyat awal hukumnya napa? Sunnah abad. Ing atase keluarga Kanjeng Nabi ning tahiyat awal makruh. Tapi engko ning tahiyat akhir maca sholawat ing atase Kanjeng Nabi hukume fardu. Ing atase keluargane Kanjeng Nabi hukume sunnah abad. Paham? Nggih, niku ngoten. Ning tahiyat akhir iku nggih.
Terus sholawat atas keluargane Kanjeng Nabi nalikane lungguh akhir sabadane sholawat Nabi urutane nah iki ngoten. Dados sholawat ing atase keluargane Kanjeng Nabi nak ning tahiyat akhir nggih tahiyat akhir. Nah tahiyat awal mau sholawat ing atase keluargane Kanjeng Nabi hukumnya makruh ning tahiyat awal ya. Nak ning tahiyat akhir mau sholawat ing atase keluargane Kanjeng Nabi hukumnya napa? Sunnah abad. Kok ditinggal maka disunnahkan sujud sahwi. Paham? Ya. Terus apa ini? Sholawat atas keluargane Kanjeng Nabi nalikane lungguh akhir. Ya nalikane lungguh akhir yaiku tahiyat akhir sabadane sholawat Nabi urutane. Ya urutane dilakoni nggih setelah sholawat ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nak sholawat ing atase Kanjeng Nabi neng apa lungguh akhir neng tahiyat akhir hukumnya fardu. Neng hukumnya apa? Fardu. Terus 5 kunutipun salat subuh 6 maca sholawat. Sing nomor 5 adalah maca doa kunut. Nggih, doa kunut ing dalem salat subuh. Maca doa kunut ing dalem napa salat subuh. Yaiku doa kunut iku Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait. Terus sampai fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Iku nggih. Iku ning ngono. Dadi ana unsur doa kunut iku unsure ngeten. Doa kunut nggih unsure loro. Yaiku napa? Sing pertama ndonga ning Gusti Allah, nyuwun ning Gusti Allah. Nomor loro apa? Muji ning Gusti Allah. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Ya, dan seterusnya iku adalah muji ning Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Nah, dadi donga kunut ora kudu nggawa Allahumma hdina fiman hadait. Nggo redaksi niku mboten kudu. Pamane kok mbok genti dengan donga liya mbok gawe dhewe, sing penting ana unsur apa mau? Ana unsur ndonga njaluk ning Gusti Allah. Terus badhe niku ana muji ning Gusti Allah. Lah iku wis berarti wis nglakoni donga kunut. Paham nggih? 5 kunutipun salat. Ya salat subuh. Nah niki kunute salat subuh niki hukume adalah sunnah abad. Nek ditinggal maka disunnahkan sujud sahwi. Terus 6 maca sholawat salam ing Nabi Muhammad serta keluarga sahabat. Jadi setelah maca donga kunut iku mau juga ada sunnah abad lagi yaiku napa maca sholawat dan salam. Ya wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ya, jadi ana sholawat terus ana salam. Sholawat iki yo dhewe, salam yo dhewe. Sholawat ing atase Kanjeng Nabi niki nggih sunnah abad. Salam ing atase Kanjeng Nabi niki nggih sunnah abad. Sholawat ning atase keluargane Kanjeng Nabi niki nggih sunnah abad. Salam ning atase keluargane Kanjeng Nabi niki sunnah abad. Begitu pula sholawat ing atase sahabat niku nggih sunnah abad. Terus salam ing atase sahabat niki sunnah abad. Jadi nek dirinci ngoten niku ya. Rinciane ngoten. Lan dongane wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Berarti sholawat ing atase keluargane ing atase Kanjeng Nabi wa ala alihi wa sahbihi. Ya iki sholawat ing atase keluarga abe sahabat ya. Wa sahbi wa salam. Wa salam berarti salam ning atase Kanjeng Nabi, sahabat terus badane keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham? Nah niku sunnah awat sedanten. Tak belineh 5 kunutipun salat subuh 6 maca sholawat salam ing Nabi Muhammad serta keluarga sahabat Nah, iku totale mbah pira iku sampeyan hitung dhewe lah ya. Nah dengan perincian kaya ngono totale pira mbah. Kemudian sunnah hayatipun salat. Nah iki bahas sunnah hayat. Ya sunnah hayat iku napa? Sunnah sing mboten ya nak ditinggal mboten disunnahno sujud sahwi.
nggih. Sunnah hayatipun salat yaiku sunnah iku sunnah ngangkat tangan loro teka walikat wektu takbir wiwit salat, Jadi sunnah hayatnya salat itu ada banyak. Saking banyaknya niku iki kebanyakan ya hayat. Sunnah-sunnah sing ning salat niku kebanyakan hayat. Saking banyaknya niku wonten ulama sing jenenge Habib Sa'ad nggih Al-Idrus nggih niku beliau ngarang kitab Khamsu Mi'ati Sunanis Shalah. Ya 500 kesunahan salat. Sampeyan salat 2 rakaat niku iso nglakoni 500 kesunahan. Wah, iku ya sing abad ya sithik istri mongkon niku. Sing liyane iku hayat-hayat. Ya. Lagi sunnah hayatipun salat iku sunnah ngangkat tangan loro teka welikat. Jadi ngangkat kedua tangan dari mana? Dari welikat apa? Siku nggih. Hah? Belikat iki kene nggih. Belikat iki mburi. Ya tulang belikat atau bau nggih. Terus waktu takbir wiwit salat ketika takbiratul ihram niku disunahkan ngangkat kedua tangan. Allahu akbar. Ya Allah, ngangkat kedua tangan. Niku sunnah napa? Sunnah hayat. Terus ngangkat uga waktu rukuk. Lah pas rukuk niku nggih disunahno ngangkat kedua tangan. Sampai namanya rukuk Allahu akbar. Nah niku nggih disunahno ngangkat kedua tangan. Lantangine saking rukuk pas sami Allahu liman hamidah. Pas ana iktidal niku nggih disunahno napa ngangkat kedua tangan. Iku apa mau pertama pas takbiratul ihram ya, kedua pas waya rukuk, ketiga pas waya napa iktidal tangi sangka rukuk. Terus waktu ngadeg iya budal saking tahiyat kang awal. Nah, setelah sampean tahiyat awal terus ngadeg nggih. Setelah tahiyat awal sampean ngadeg nggih, maka niku disunahkan ngangkat kedua tangan juga ya. Allahu akbar. Niku. Terus di antara sunnah hayat meneh napa doa iftitah sertane ta'awudz uga amine doa iftitah nggih. Doa iftitah iku napa? Ya Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Terus ini wajhatu wajhiya dan seterusnya. Ya versi-versine kathah tapi teng Jawa niki biasane nggo donga kados ngoten. Iki jenenge napa? Doa iftitah. Nggih, doa iftitah. Maka ya, niku adalah sunnah hayat ya, sunnah hayat. Terus sertane ta'awudz setelah doa iftitah iki sampean akan meh maca Fatihah nggih, sadurunge maca Fatihah. Begitu pula sadurunge maca surat-suratan niki disunnahkan ta'awudz maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Nah, paham nggih? Begitu pula engko meh qul huwallahu ahad bismillahirrahmanirrahim sadurunge ta'awudz a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim dan selesai. Uga amine ya pas waya maca Fatihah waladdallin. Amin. Amin iki hukumnya adalah sunnah. Syukur-syukur amine makmum saged bareng kali amine imam. Karena nek bareng amine imam iki bareng kalihan amine malaikat dan niku diijabahi dening Gusti Allah. Nah, jadi saya balik malih. Udah mau iki apa sing ngene saat ini kan mungkin ana sunnah abad ya. Sunnah abad niku sunnah yang apabila ditinggalkan maka disunnahkan napa sujud sahwi. Sujud sahwi niku 2 kali. Nglakone ini kapan? Apakah setelah salam apa sebelum salam? Sebelum salam. Jadi sampean nggih tahiyat akhir iku ya, tahiyat akhir nggih, tahiyat akhir posisine sampean karena iki engko posisine niki mboten diikuti langsung dengan salam, akan tapi sampean sujud sahwi sik, maka meskipun niku mau tahiyat akhir, posisine tahiyat akhir tapi nggih napa posisi duduke sampean niku duduk mboten tawarruk tapi iftirash. Duduk tahiyat awal. Paham? Paham mboten? Ya. Kenapa? Karena
iku ngoten kaidah iku pokok kabeh lungguhan sing boten dilanjutkan dengan salam maka iku lungguh tahiyat awal atau lungguh apa iftirash. Paham ya? Nah, meskipun sampean niki lagi posisine ning tahiyat akhir ya tapi iki kan kok sampean gak langsung salam tapi mbok lanjut dengan apa? Dengan sujud sahwi. Nggih, sujud sahwi iku 2 kali nggih. Sujud sahwi iku 2 kali. Nah, macane subhanalladzi la yanamu wa la yashu. Nggih. Nah, iku utawa waca-waca kaya waca bacaan biasa ya ora apa-apa padha ya penting sujude iku mau utawa gak maca pun ya ora masalah ya gak maca pun gak masalah sujude 2 kali ya kudu ana temanine barang nggih ya sujude 2 kali sujud terus baru engko duduk antara 2 sujud meneh nggih nah duduk antara 2 sujud mau lingge kaya lingge tahiyat awal padha badane niku iki kan menjelang salam, nah iki lingge tahiyat lagi lingge tahiyat akhir. Baton niku nembe salam. Paham mboten? Lah mau sing sadurunge sujud lungguh tahiyat awal apa tahiyat akhir? Tahiyat awal. Jadi kaedah ngoten nggih, kabeh lungguhan ning jero salat sing mboten diikuti dengan salam, maka lungguhane lungguh tahiyat awal atau lungguh iftirash. Nggih. Nah, tapi kok ana lungguhan sing diikuti dengan salam maka lungguhan tawarruk atau lungguh tahiyat akhir. Wis balik teng mriki. Maca iki balik neh teng sunnah hayat nggih, sunnah hayat. Apa iku maca surat Al-Qur'ane. Nah, begitu pula mau surat-suratan ya. Surat pendek atau surat sing panjang Al-Baqarah mbok waca salatan ya ora apa-apa nek kuat sampean ya. Terus tasbih ing rukuk papate nggih. Tasbih ing rukuk papate. Rukuk papate iki nek apa salate salat nggih. Rukuk papat iku kan ya nek salate salat apa jenenge salat kaya zuhur, asar, rabi ngisa nggih sing petang rakaat. Niku iku maca tasbih. Ya maca tasbih ya tasbih maca tasbih pripun subhana rabbiyal azimi ya subhana rabbiyal azimi wa bihamdi terus nak sujud engko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi iki maca tasbih ngoten nggih ning rukuk maca tasbih niku sunah ngoten terus badhe niku nuli maca sami Allah terus ana liman hamidah nak wasbaya bar rukuk barikape munggah niki disunahna maca sami Allahu liman hamidah. Jadi mboten Allahu Akbar. Janjane kabeh perpindahan ning salat niku dibarengi dengan takbir kecuali sangka rukuk ning i'tidal. Niki mboten takbir, mboten Allahu Akbar tapi napa sami Allahu liman hamidah. Niku ngoten. Kemudian ya tasbihipun sujud miwah, lah engko napa wayahe sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa minal ardi dan seterusnya iku padha disunahno nggih. Kemudian tasbihipun sujud miwah rabbighfirli waktu lenggah. Nah, nek pas wae sujud disunahno apa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sunah. Jadi sunah tasbih niku maca ping pisan niki wis entuk kesunahan. Lah kesunahannya meneh. Jadi kesunahan di atas kesunahan. Iku napa 3 kali. Ngoten nggih. Kemudian miwa rabbighfirli waktu lenggah. Nah, lenggah antara 2 sujud niki rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Niku disunahna maca niku. Terus sarwa macane Fatihah lan Quran ing salat Jumat rakaat awalan kalih ing maghrib isya lan subuh ya. Jadi sak badane maca Fatihah sarwa iku apa ya jelas nggih. Nggih jelas banter ngoten niku. Iki jahar nggih. Nggih jahar ya sarwa iku serba semua. Ya jadi intine maknane ngoten nggih. Intine maknane sarwa macane Fatihah iku intine maca dengan banter sing jelas nggih intine ngoten. Apa banter atau jahar nggih maca sing banter Fatihah terus Qur'ane
Ya, bacaan-bacaan niku lho, setelah Fatihah niki dibaca dengan jelas. Kapan? Pertama ning salat Jumat. Nggih, ning salat Jumat niku Fatihah yo keras, kemudian surat-suratnya nggih keras. Kemudian rakaat awal lan kalih ing maghrib, isya lan subuh. Rakaat pertama dan kedua ning salat maghrib, salat isya dan salat subuh niku bacaane baca sing keras nggih atau jahar. Nggih, ngoten nggih. Lah, kok misal rakaat ketiga, rakaat keempat, maka ya selirih wae. Mboten usah keras-keras, gak usah banter. Nggih. Lah iki maca banter niku mau kanggo sapa? Kanggo sapa sing maca banter? Apakah makmum padha maca banter engko saingan ambek imame? Ya mboten. Iki. Dadi sunah maca banter niku tumrap imam kang dianut. Sing maca banter iki cuman imam. Utawa lan izin kang ora manut, utawa sampean salat dhewean munfarid. Ya salat dhewean niki ya disunahno maca banter. Ya, paham nggih? Misal kok sampean salat isya dhewean nggih, dhewean iki banter, sunahe banter. Sing rakaat pertama, rakaat kedua. Fatihah kalih napa surat-surate iku. Lah sakliyane kang kasebut sunah maca lirih patut. Sakliyane iku mau maka disunahkan macane lirih. Contone napa salat zuhur full niku petang rakaat iku lirih kabeh. Asar petang rakaat lirih kabeh. Maghrib sing rakaat ketiga lirih. Isya rakaat ketiga keempat lirih. Ya. Nek subuh rakaat ketiga keempat ya ora ana, subuh rakaate rong loro tok. Engko mbok jawab lirih, ngono ya ora. Yang pertanyaan jebakan niku. Nggih, wis. Iftirash ing kabeh lungguh kejaba nalika lungguh akhir mongko sunnah saguh tawarruk anggone lungguh saguh tak goleki mbah sanggup apa jenenge mbah engko goleki dhewe lah ning kamus bahasa Jawa nggih. Iki bahasa-bahasa iki kiyaine niki saking Yogyakarta nggih. Terus ada banyak nggih kalimat-kalimat yang tidak familiar di kita. Nggih. Mungkin basa-basa Jawa nduk biyen. Wes, iki intine napa iftirash ing kabeh lungguh. Semua lungguhan niku ning jero salat. Mbok lungguh tahiyat awal, mung lungguh duduk antara dua sujud utawa lungguh kagem wong sing gak mampu ngadeg ning jero salat fardu. Ya, utawa salat sunnah sampean lungguh, maka lungguhe sunahe napa? Lungguh iftirash. Pokoke sakliyane napa mau? Ya, sakliyane lungguh sing dipungkasi dengan salam, maka iku ya, sunnah adalah lungguh iftirash. Lungguh iftirash lungguh tahiyat awal niku lah. Nggih, lungguh tahiyat awal. Ya. Pengenane kae ning pelajaran ning fikih kae ning napa? Kan disebutno piye ku lungguh tahiyat awal piye gambarno piye. Sampe nak ujian tolong jelaskan lungguh iftirash iku piye. Sampe napa nulis piye? Aja mbok gambar. Ya gak kabeh wong iso jelasno. Nggih. Lungguh tahiyat. Ya lungguh tahiyat awal niku pripun? Nggih, bokonge nglinggihi delamaan kaki kiri. Nggih, delamaan kaki napa? Kiri, terus sing zahire kaki kiri, delamaan kaki kiri niku ngadepe ning ngisor. Nggih. Nah, terus badhe niku ya napa? Ya sikile sing kanan niku mbek mancit ngadep ning kiblat nggih. Wis kaya ngono iku lah yes. Kira-kira ngono kira-kira. Engko nek pengen detail meneh wis delok ning kitab-kitab iku. Definisine para ulama iku lebih jami' lebih maneh ya. Wis. Terus iftirash ing kabeh lungguh kejaba nalika lungguh akhir. Maka mongko sunnah saguh tawarruk anggone lungguh. Saguh mau apa? Sanggup nggih. Kalau mau teng internet iku sanggup. Mbah bener iku. Kok sanggup goleki iku. Jadi nak neng tahiyat akhir maka lungguhe lungguh tawarruk mboten iftirash. Itu pun nek mboten diikuti dengan sujud sahwi. Nah diikuti dengan sujud sahwi maka lungguhe kaya lungguh iftirash. Paham nggih? Nah, mau kaedah mau pripun? Kabeh lungguhan sing mboten dilanjutkan dengan
salam maka lungguhe lungguh iftirash. Ya, sing dilanjutkan dengan salam iku lungguhe lungguh tawarruk. Terus maca takbir saben pindah saking saben rukun tingkah. Ya, setiap kali perpindahan atau takbir intikolat, jenenge ngono, takbir intikolat, perpindahan sangka ngadeg ning ruku. Ya, kecuali ruku ning itidal ya, ruku ning itidal macane gak takbir tapi napa mau sami Allahu liman hamdah. Itidal ning sujud iki ya maca takbir, sujud ning duduk antara dua sujud ya takbir. Lah iki macane takbir niki iki sunnah kabeh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar iku sunnah. Terus sunnahe sunnah apa? Hayat. Rahine madhep sajadah, sunnah lungguh istirahah. Ya. Kemudian sunnahe meneh adalah napa? Sampean nek salat iki wajahe mripate madhepe ning nggon tempat sujud, tempat baduke sampean. Utawa diredaksine ning kene madhep ning sajadah. Maksudnya apa? Ning tempat sujud. Ya ning tempat sujud niku sunahe ngoten. Ya. Ya, jadi pandangannya niki gak liar. Salat kok nganti dhuwur ngene iki. Ya ngawasi apa ngawasi jet tempur ta, ha? Ya, utawa ngawasi cecak meh tiba. Ya. Jadi napa pandangannya ning nggon tempat sujud. Kemudian sunnah lungguh istirahah. Ya sunnah lungguh istirahah. Ya sujud sing bariku langsung ngadeg nggih. Iku misal sangka tahiyat, sangka rakaat pertama ning rakaat kedua niku bar sujud niku kan langsung ngadeg. Lah niki disunahno lungguh istirahah, lungguh sediluk. Ya lungguh sediluk iku sunahe kados ngoten. Lungguh sediluk kemudian lagian ngadeg. Ya. Iku tapi iku hukumnya sunnah nggih. Sunnah lungguh istirahah. Begitu pula sangka rakaat ketiga ke rakaat keempat. Niku kan bar sujud niku kan langsung munggah. Ya niku disunahno napa? Lungguh istirahah. Lungguh sediluk ae. Aja kaya lungguh antara dua sujud ndak, sediluk ae. Nggih. Ya sediluk. Terus maca sampurnane sholawat, nuli donga ba'da sholawat, maca sampurnane sholawat. Iki nek pas ning tahiyat akhir nggih. Niku kan sing wajib Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad niku wajib ya atau rukun. Terus bariku wa ala ali sayyidina Muhammad apa hukumnya mau sunnah ab'ad. Nah terus lanjutane kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala ali sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Niku napa hukumnya adalah sunnah hayat niki. Iki maca sampurnane selawat ngoten maksudnya. Terus nuli donga ba'da sholawat ya. Sabare sholawat niku donga Allahumma di antara dongane Allahumma tsabbit qalbi ala dinik. Ya iku ana dongane panjang niku iku nggih sunnah diwaca juga niku. Nggih, iku sunnah. Kemudian maca sampurnane sholawat nuli donga ba'da sholawat ing lungguh akhire salat. Ya, dadi iku mau sholawat sing ning lungguh akhire salat. Tapi nek ning lungguh awal atau ning tahiyat awal niku cukup Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, ora usah tambah-tambahi. Cukup Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus sampean munggah meneh ning rakaat berikute. Ya, ngoten nggih. Iki ngoten salat nanti mau ing lungguh akhire salat. Terus rukun sunnah yang berikutnya adalah salam kang kapindho, salam sing kedua. Sing wajib sing pertama assalamualaikum niku wajib. Sing kedua assalamualaikum iku ya sunnah, iku sunnah. Engko tambahan mbah ning pertama mbah ning kedua iki ya sunnah deh. Warahmatullah. Ya. Nah, sing kedua tambahan warahmatullah niku nggih sunnah. Lah engko nak pengen nambahi wa barakatuh iku nak pas wayah ning salat apa jenazah. Jadi ini selain sholat jenazah cukup assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum. Tapi nak neng sholat jenazah tambahin apa warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Nah, nolah ini termasuk sunnah. Napa takbir salam sing pertama noleh nganan assalamualaikum warahmatullah. Terus sing kedua assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu termasuk apa? Sunnah.
Ya termasuk sunnah meneh napa saya salam niku napa niat nyalami malaikat ning kiwa tengene sampean. Jadi sampean kan ngucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kum iku sapa? Semoga keselamatan untuk panjenengan. Sapa iku? Ya iku diniati nggih sunnahe napa diniati nyalami malaikat sing ana ning pundak lorone sampean iku ya. Ya assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullah ya paham ya. Terus salam kang kapindho tamas alhamdulillah ya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin.